Muhammad Edi Prayogo wong ayu kusul Fatimatu Zahroh datan ban sindi ban siladan deniro setya bekti dateng Rama Ibu kepara sembah sumungkem kunjuk dumateng Bapa Saroni Edi Pranata dalah Ibu Siti Asmunah mangkono jroning galih kadya sirendal mayang matrenyuh jroning raos sakala kembang-kembang ponang wasput tumetes dawelewaran aning pamidangan ingkang putra temanten Yayah Mutiara kang rinonce nanging mangkono dudu eluing doh kita dudu eluing sungkawa nanging eluing kabagyan ya eluing kamulyan mila mangkono jroning raos Rama Ibu tansah ngeningake cipta tungkul teki meminta wilasaning Gusti kang murbeng dumadi muhung meminta wilasaning Hyang Agung mugi ingkang putra teman